Atmaya putrane ro sira lawe ati pati tuban Sri Huneng putrane ati bangsa pati nalikane ngune ngapopo ing madyalaka barang tanding nglawan minak jingga katresnane Wiratmaya tinampi teneng Rama Sri Huneng senajan wekasane ra Yeah.
Oh.
suwi pantas luas tur ayune dasar prasaja asem angkudo mekan atian to angkat ngetlati wis nyata putri ayu ponorogo agawe aku ke taman asmoro kelingan nalikane dek semono liwat kutho Trenggalek Ponorogo ketemu kenalan marang seniramu pranyoto dukul tresno ing rasaku lendangmu kuning ana pundakmu kapengen nyanding lan bisa ketemu pranyoto putri ayu Ponorogo lam-lamen mung katon-katon neng mata. Yeah.
lan among sepele.